ya, Pak. Heeh. Semangat aku baru joget. Des. Kae nganggris muni krungu gamelan mesti langsung joget wong kae iki weruh gamelan dimomotrek kowe joget kok. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Titi mangsanipun Petruk sowan ngersanipun para pepundhen, para pinisepuh, para mitra kawruh muda werda. Khususipun sutresna budaya wayang kulit. Ingkang dalu menika ngadani nggih menika dipun wontenaken krana mengeti milad ing kaping 53 SD Muhammadiyah Pakel program Plus Ngayogyakarta utawa Plus Ngayogyakarta. Matur sembah nuwun dhateng para bapak-bapak panitia milad ke-53 SD Muhammadiyah Pakel. Ingkang dalu menika tema milad ke-53 inggih menika mempersiapkan generasi yang berkarakter melalui rasa asih terhadap budaya daerah. Matur suwun, matur suwun. Menika sareng kula maos dhateng tema menika tumunten ageng manahipun Petruk. Budaya kula menika mboten badhe cures dumugi namung semanten. Sembah nuwun dhateng Ibu Kepala Sekolah Ibu Menik Kamriana sarjana agama, ugi ketua panitia milad penyanipun Bapak Hidayatullah Latifah. Oh, wedok to iki. Nggih, SHI. Ingkang visinipun terwujudnya generasi Islam yang berprestasi dan memiliki keunggulan dalam ilmu pengetahuan dan teknologi serta iman dan takwa yang berwawasan lingkungan dilandasi akhlak yang mulia. Ugi misi sekolah mendorong siswa, guru dan warga sekolah untuk meningkatkan motivasi berprestasi, menumbuhkan semangat keunggulan warga sekolah dalam berkarya, mendorong siswa, guru dan warga sekolah untuk meningkatkan pemahaman, penghayatan dan pengamalan ajaran agama Islam, meningkatkan sarana prasarana sekolah untuk menuju sekolah berprestasi dan melaksanakan 7K, yaitu keamanan, kebersihan, ketertiban, keindahan, kekeluargaan, kerindangan, dan kesehatan untuk mewujudkan sekolah adiwiyata. Matur suwun tanpa pepindhan sampun kepareng pitados kalian Petruk sak rombongan anggenipun sowan wonten ing lapangan Sida Kabul wonten ing Pakel menika krana anggenipun sampun kula ngemban dawuh timbalanipun para bapak panitia milad ke-53 SD Muhammadiyah Pakel supados atur pasugatan inggih menika ringgit purwa sedalu natas. Sembah nuwun sampun dipun paring kapitadosan. Mugi-mugi pagelaran menika mboten namung ngaturaken pagelaran ingkang regeng saha gayeng nanging ugi wonten manfaatipun mboten ketang sekedhik wonten pitutur ing saged kinarya sangu anggenipun para lenggah para pamirsa menika mirsani dhateng pergelaran wayang kulit. Nggih, matur sembah nuwun. Wah, ayo sing jeneng siswa-siswi nek kon uwungon nganti dalu ngaten menika ya iso ora kuat ning ya iso ora apa-apa. Idep-idep memperkenalkan wayang kepada anak-anak sekolah dasar. Nyatanipun dipun menapak-menapakno wayang menika badhe mlebet wonten ing inggih menika kurikulum basa Jawa. Ujian-ujian menika kathah sanget ingkang soalipun ngangkat babakan perkara wayang. Anake Werkudara cacahe ana pira? A. Ana 3, B. Ana 2, C. Ana 1. Ngoten menika biasanipun sok medal. Dados mboten wonten awonipun menawi wayang menika dipun prisani dening para adik-adik SD, malah sak menika kathah sanget para anak-anak kula ingkang yuswanipun tasih timur tasih ngancik wonten ing sekolah dasar
menika kathah ingkang sami gandrung kalian wayang. Remen kula tanpa pepindhan tegesipun tasih wonten pengajeng-ajeng. Anggen kula nglestarekaken budaya menika sak mangke menawi amal kula menika sampun katutup ingkang lajengaken inggih menika anak wabutu kula. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ning nong nembang sing kepenak karo ngaturake pamundutan sing sore mau urung iso diaturake ana ing jroning limbukan mengko bakal tak aturake ana ing jroning gara-gara sebab wonten kalih werni limbukan kalian wonten ing gara-gara menika miturut kula menika pemenggalan cerita tegesipun kagem istirahat ngaso sejenak ora terlalu tegang ngematke cerita ora terlalu bertanya-tanya engko critane piye terus piye lan sak piturute ning nganggo dipotong sing jeneng wong rapat ngoten menika wis sosok nganggo isoma sosok nganggo istirahat mula wonten wayang menika janjanipun rimbukan kaliyan gara-gara menika ya ming papan dienggo ngudari dhateng penggalih ingkang kenceng dipun kendhokaken napa-napa sing kudu dikendhokke ya dikendhokke supaya mangke menika saged ngraosaken kanthi sekeca. Ning nong. Mbang apa sing kepenak sing gumyak sing iso dirasake para lenggah. Apa ya? Aku anggere ngene kok malah arep nembang iki mau bengi wis tatoke Klintang-klintang numpak andong ngabel klingklong nganggo teklek kok mempengira jamak-jamak le mlaku nganti klothak tanehi batu rek Tru kaya cah cilik kowe wis tuwa kok kletek-kleke dinehi batu rek men nek disaurke klip men ketok nek aku mlaku waduh ha iya Bagong nendi mbah ora ngampiri Bagong aku mau rak bar karo kowe to aku mulih adus toto dandan meneh terus langsung metu gara-gara Bagong wis tak kandhani Gong rasa mulih iki wektune mepet ayo ndang gara-gara sambate muni awakku gatel kabeh terus arep adus sik ayo mbok menawa urung rampung le adus ya ditinggal tetembangan sik ya ditinggal suka parisuka ngelingi yen to iki tasakuran ya kuwi milad ingkang kaping 53 SD Muhammadiyah Pakel kene terus iya ya pancen mligine ora kok kagem siswa tok ning pancen SD Muhammadiyah Pakel kene iki ngaturake pasugatan ringgit kelawan para warga masyarakat sak kiwa tengene SD Muhammadiyah Pakel kene men supaya iso dana rasa sedekah rasa ya pancen bener kuwi apa ora lambene putih ngopo odol apa ya aduh sikatan po heeh ada sikatannya itu iya
Ayo biasane nek sikat nek kowe tok guyu ora betah rong dina. Kegedhen cangkem. Aku ki nek sikatan biasane nggo kumbahan. Oh. Soale sing sikat biasa ki ora tau sedeng. Ayo. Ayo kene Gong, mumpung komplit. Ayo, mumpung komplit. Iki wancine mangsane gara-gara ya acara milad ke-53. Ana atur apa sing bakal tok aturake? Ora ana atur apa-apa ya mung muga-muga saya kuncara, saya apik, saya becik. Wis dadi kebanggaan ing Ngayogyakarta SD Muhammadiyah Pakel saya diapikke meneh, Truk. Ya. Saya berkualitas lagi menelurkan siswa-siswi sing pancen pinter ing bab apa wae. Pancen ngono kuwi sing dikarepake. Ayo. Mergo paling angel dhewe iki ngajari cah SD. Ha iya. Nek ngajari cah SMA kuliah kuwi bocah wis iso mikir kabeh. Nek cah SD iki dadak merenahke. Ngene carane nulis A ki ngene, A nulis B, kuwi terus digathuk-gathukke. A karo B karo U dadine abu. Kuwi ngrekoso nek mulang wong iso maca, wong iso nulis iki rada gampang. Ha iya. Ning guru SD ngene iki malah angel-angel tenan. K didadekke karo U, didadekke karo A, didadekke karo T diwaca kuat. Heeh. S digabung karo E, digabung karo G, digabung karo O jenenge nasi sego. Kuwi sing angel sing ngajari kaya ngono kuwi. Ha iya. Mula awak dhewe wajib berapresiasi karo guru-guru biyen ya, Gong. Kowe isih kelingan karo guru SD biyen ora, Gong? Hah? Isih kelingan karo guru SD ora? Ah, ora aku SD ditokke. Wengi. Suaraku sing glengkeng. Ayo. Arsa. Karsa. Wis mati kok. Wis mati. Oh wis. Wis. Nakale ra jamak-jamak. Moni neng pelah
Anggong nyama Anggong nyama manas ahas tenan to anggunge. Wah, ora mantra-mantra kutut nek iki jan. Saya dalu mundhak monggo saya dalu mundhak iya aku ditirokke seneng ra jama-jama kok ayo tri asri mangga ya rada dimangapke mangga lho tegese lambene iki mangga nah rada kemayu sing jeneng sinden ki kudu kemayu ya iya kudu iso mamet prana iya Pak mangga nah ya mangga iya mangga iya mangga ala mangga ya ala mangga ya ala mangga kaya mak delok to. Penak tenan lho. Ah wis sampe iki bocah iki. Midanget ing kangse Pramitra. Wah, jan. Wah, wis esuk ya ana kru. Ya ben. Pramitra. Kang me. Sugeng
Sugeng rawuhipun para tamu. Ya. Makili swara akeh ngono ya. Ah iya. Neno. Lemu nganu ngarah-arah nada kok kangelan reng. Ah wis ora apa-apa ya. Nak kangelan ya ben. Ya. Ya. Wangi-wangi nyalaya mas ketok mangkon. Iya. Para ati. Iki gironge rada mapan iki. Ora kaya pasino mau. Sawahe jembar-jembar, parine lemu-lemu. Kesusu-susu ora karo-karuan. Aning mah dadi apike jenenge kontemporer. Ha iya. Girong kok kontemporer ora. Monggo, ya. Bel kok suarane mak. Endi? Sinten? Kowe mau mburi klir mon. Suarane bele mak. Bel ki arepe dong. Monggo minggir kabeh ya, Tru. Ya mau apa to? Sama kuwi. Ata omben nono tutute kuwi kedua penake girong iki nggon ngono kuwi. Iso kaya kambatan iki kecekel. Kambatan. Pakan Nana Terus. Neno. Enggak. Trahing.
ditambatke aduh lae wong bagus. Ha terus dientekke ya terus. Ha iya. Neno mbok ditibake anu terus kuda lumping, kuda nyungklang. Apa? Kuda nyungklang, kuda lumping mingkal Bandung. Wah, suwe banget ora metu kowe. Ya, ya mesake ya, monggo. Duh. Aduh. Lae wong bagus. Aya, coba. Wangi-wangi yen mas Arto tibake ketawa ngopo? Hah? Arto tibake ketawa ngopo? Kok tak tungdang tungdang tak tungdang ketak. Kaya Mas Didi kuwi. Tonyo lho truk kowe. Ngane Mas Didi nek ngandani ngendang ketok. Tungdang. Ah iya. Nek nyatane ya minterke wong pirang-pirang kok. Ah iya, ya ora maido. Ora ya piyai pinter tenan. Ha iya. Yo dibacutke, Reng. Ayo. Mumpung iki piye arep nganggo campur sari Setiaji wae piye? Wah, ora maju. Ora jalan saiki wis. Wis bubar kan. Campur sari kok meng lota latihan. Iki ora ngerti iki campur sarine kene kebanggaane Sarasultan padahal. Anggres pembukaan ha iya wis. Ngeri pokoke. Sing ngendang gomblo ayo wis. Kaya zak-zak kae wis. Iya. Yen dekno do dapusi ya gelem ya ta iya. Ya wis ben ora apa-apa. Ayo genti tiwik iki. Masuk angin apa piye kok mau kok kaya nglentruk. Kaya ora semangat. Ayo ganti tiwik. Ya. Ya di nganu di semangat kaya. Ayo jumeneng. Ya iya.
Maju kono iki penonton streaming isih 15.000 lho. Oh iya. Seluruh dunia iki do nonton kabeh. Heeh. Ning mbah do nonton streaming, apa streaminge nonton sing turu. Ah iya. Sing penting ora kuwi kok, Gong. Sing penting gelem nyetel wis apik banget. Ah iya. Ya. Ayo arep nembang apa kowe? Heeh. Napa, Pak? Asa karepmu lak enehi kebebasan. Ya. Kowe tak kon nembang sing bangsa gayang-gayangan ya ora pas. Ya, wong piyaine alusan. Heeh. Sukma. Lho. Alusan kok sukma. Ingkang slow mawon nggih. Ingkang slow. Iya. Ingkang slow, monggo. Ora ngira nggih, Pak. Hah? Apa? Ora ngira. Gayane muni cocok, ora donge cocok. Aku ngguman anak buah Sultan Trenggono iki jan ngono. Ayo mangga, ora ngira ya ora apa-apa, ya mangga dados. Apa Kang jenenge? Ora ngira karyane Ki Narto Sabdo. Nggih, Pak. Ya wis. Bali ning gone. Ya. Terus saiki arep menampilkan sapa? Menampilkan kalender. Tunjuk diasmu lho Kang. Menampilkan sapa? Mantan penyanyi Sultan Haji. Wah iya. Sapa mantan penyanyi Sultan Haji? Ambian ya tau disewa Sultan Haji sapa? Agnes saya. Agnes iki mbiyen nyanyi nang kene kerep banget heeh. Bintang kecil mbiyen, bintang cilik. Ha iya. Ya.
Ya Nes, ke kanca-kanca Sutanaji kae liburan men do nom-nom. Sakniki pun ketok tuwik-tuwik. Wah, wis ora kalap wis do. Halo Om. Heeh, kae. Wis dudang wis do wangun dudang Mbah. Iya. Wis do tuwa-tuwa. Oh, mbiyen ya laris Sutanaji iki pemaine ro pendolope akeh pendolope kok. Ya saking gayenge jaman semono ya Gong. Ya iki ana mawon sing nyuwun tembang kangen ya Gong. Neng, ya daturke ya. Ya. Ben dibawani ro Agnes, heeh. Napa Pak bawane? Bawane apa terserah manut karo kowe. Ya. Cendak mawon nggih. Hah? Sik cendak. Ha ora apa-apa cendak ya. Kesenengan kok ngono. Truk, ngadeg kok sik, Truk. Ngopo? Lemu nancep iki ninggel sirah jangkrik iki lho mesake ndam-ndum. Oh. Mesake. Ora tegel aku. Nek nancepke wayang ki ora ngawur akeh kewane. Nganti mledang-mleding arep ucul ra iso. Wis tak uculi kok. Ya. Kancane nyangking pokor kencanane sandang kalawan pangan ya iku nipun wong melek sabarna rimo tembang kangen monggo ya.
jroning uripku yen ora ana sliramu sumili tak pancing kok ora metu. Ha iya, wah ndane ndi ana nane. Anggere muni wis joget wis ora ngerti kesel. Ha iya. Seneng marai semangat kaya. Ha iya. Pecinta wayang ki werna-werna kaya truk. Ana sing genep, ana sing ora. Wis kudu awake dhewe kudu iso nampa. Iya. Heeh. Ayo Elisa iki sekali-sekali didadekke sing terakhir. Iya. Ayo sa. Ora apa-apa. Halo. Masih semangat ya? Iya. Piwit. Napa Pak? Niki gayang kudune ya, Pak. Heeh. Semangat aku baru joget. Des. Kae nganggo muni krungu gamelan mesti langsung joget wong kae iki weruh gamelan dimomotrek kowe joget kok. Yo, monggo. Diaturake apa sa manut karo kowe? Nggih, lali janjine mawon. Lali janjine. Ya bawani sedela terus lali janjine. Ya. Dina rangan duka
Aku wis ora bareng Elisa sing nyanyi dan penonton sing sebelah langsung pasang HP kabeh. Ora kenang gayane ming ngene iki ning jane baterene entek ayo. Ayo men ketok kaya ngrekam kok ya. Kenapa-napa semangat nggih. Semangat selalu. Iya. Janjane kowe edom sing nang joget saya akeh. Engko nek nganti diteruske meneh dadi pasukan joget. Ha iya. Ya apik tenan kae. Heeh. Ha iya. Nek ya kejaba saka kuwi terus aku kejawa piring. Eling karo kewajiban. Ha iya. Wong kowe karo aku dikon nderekke Ndara Werkudara karo Ndara Kresna to. Kae bapak kae isih ngatang-ngatang kaya ngono kae. Tekak wae yo. Lho. Tekak dungkulmu mlosot ora.
Amarai nganu ora duwe kesempatan santai. Ora duwe kesempatan santai sing jeneng wong tuwa iki nek wis tuwa kuwi dadi tanggungane anak. Mula kowe karo aku ora wajib kesel, aja wajib sambat nek ngupakara karo piyai sepuh. Ngelikono jaman biyen kowe diupakara karo bapak. Ngono ya, Tru? Ha iya. Ayo suwani yo, engko ndak entek wektune. Ha iya, iki mung kurang sedhela kok. Heeh ya. Janeng yaneng nalaka kadilang mambang pantepas lan upamaneka lintang tulya kusumayana sumawur
Miyat langening kalanggewan gelar pandhan muncar non lir kekonang surem sorotetan badan Kakang Semar Kakang Badranaya jebul bener apa kang diaturake kelawan Petruk apa dene Bagong yen to Kakang Semar nandhang ruga Kakang iki Puntadewa wis sowan ana ing Karang Kadempel. Wah, Dipol. Aku njaluk ngapura. Aku wis sowan ana ing Karang Kadempel, Kakang Badranaya. Kakang Semar, aja negake lawan para Pandhawa, Kakang Semar para gage wungu. Warasa Kakang Badranaya, jagat waisaning Bathara wayah para jagat. Kakang Semar, mara ndak suwun Kakang Nayataka maringa dawuh, sejatine eneng apa? Dene Kakang Semar teka nandhang ruga. Mongko Kresna ora nate pangling lawan watak wantuning Kakang Badranaya. Kakang Semar ki duwe gegayuhan, ora nate kawiyos sing pangandikan kanthi cetha, nanging ginebeng ana ing jroning penggalih. Kakang Nayataka, Kakang Semar darbe gegayuhan apa? Kakang Semar darbe panjaluk apa marang para Pandhawa? Iki Yayi Darmaji sak kadang-kadeyan ing padha suwana ning Karang Kadempel. Kakang Nayataka, Semareka den prayitna samuriris eka balik Titiyani Gandayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti dupi midhanget sabdanipun ingkang Bendara nenggih nata ing Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna dadi gumaregel penggaling Lurah Semar Badranaya pilon-lonan mandhap saking patenggan dengongok Sang Badranaya lenggah sekeca kagiat sangganing para Pandhawa wau. Titiyani Gandayani Trisanya den prayitna semuriris eka balik Titiyani Gandayani Trisanya Purnama sasi Ndara kula Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Kresna. Iya Kakang Semar, ya Dipol, iya Kakang Semar syukur yen to Kakang Semar wis katon luwih prayoga dina samengko. Syukur Kakang Semar. Wah, Bapak waras, Truk. Wah, Bapak waras, Gong. Wah, wis mengaleman selama ini. Wis genah kuwi ora ana apa-apa kok gregah tangi tanpa mimik obat, tanpa ngombe jamu kok terus gregah tangi. Oh, Bapak ki ya duwe gayane ya sok ngono kuwi nek duwe kekarepan kok. Kakang Semar ora usah dadak api-api nandhang ruga, sejatine apa ingkang ginayu. Kula pancen ngrawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa ingkang wigati
Namung badhe kula aturi priksa bilih kula menika kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan ingkang kepiye Kakang Semar? Mboten perkara kayangan ingkang magrong-magrong dumadi saking mutiara jamrut menika mboten. Ora embane kayangan Sulalaya kula kepengin kembari marang Kayiwangan Sulalaya menika mboten. Ning kayangan menika papan sing tentrem, papan sing ayem, papan sing rukun. Papan sing manunggal, mboten wonten raos diya diniya wonten madyaning kayangan. Mula kula kepengin mujudake kayangan menika mapan wonten negari Ngamarta gesanging para kawula tanpa beda gesang wonten ing Kayiwangan. Kebaking katentreman, kebaking kabungan. Sranane kula namung kepengin ngrawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa wonten Karang Kadempel. Ingkang wigatos namung kula kanthi nyaketi gumregaing para kawula, gumregaing sedaya para kawula negari Ngamarta supados dipun caketi raosipun. Amargi menapa Ndara? Sing jeneng kawula menika mboten betahaken brana picis, mboten betahaken dibiyuki bondo donya mboten. Ning nek digatekke uripe karo pengarepe, kawula menika bakal saya percaya karo sampeyan. Percayaning kawula karo ndara-ndara kula Pandhawa mujudaken satunggiling praja ingkang ayem tentrem, praja ingkang gemah ripah lojinawi embane kawula sami urip wonten ing Kayiwangan. Wah, Dipol. Teka luhur temen gegayuhamu. Kakang Semar yen to kaya mau paring dawuh kelawan Petruk, mesti wae ora usah dadak ana lelakon ing tentu manduk ana ing praja Ngamarta. Lah lelakon apa? Yen to Kakang Semar kepengin ngrawuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora bakal lakon. Sebabe ragil Pandhawa Yayi Sedewa lunga saka Ngamarta. Lunga saking negari Ngamarta? Iya Kakang Semar. Lah sing dadi jalarane merga ditundung dening bendaramu ya kuwi adiku Njodipati. Ditundung dening Werkudara Kakang Badranaya. Semono uga pustaka Jamus Kelima Sada kalimput dening mungsuh dibet digawa dening panjalmaning wong kang murang tata. Satemah pustaka Jamus Kelima Sada lan Sedewa ilang saka negara Ngamarta Kakang Semar. Niki mertandhake nek sampeyan iku kurang lantip panggraitane. Sampeyan kurang awas, ngoten. Jaman sakniki nek ora awas gampang diblithuk karo sak pepadane. Jaman sakniki nek ora pinter gampang dirubuhke ngalor, dirubuhke ngidul karo sak pepadane. Mula sesuk meneh niku sing prayitna ngati-ati. Iya Kakang Semar, aku njaluk ngapura. Dadi pustaka Jamus Kelima Sada ical, iya pancen mengkono diasta dening Sinuwun Dwarawati. Nanging dudu aku Kakang Semar, nggih kula pun ngerti. Terus Ndara Sedewa nggone gondele pustaka Jamus Kelima Sada malah keluputan tumraping Werkudara. Wekasan gempung atine Bratasena, adine lanang ditundung lunga saka negara ing Ngamarta Kakang Badranaya. Ndara Werkudara niku ya kleru. Nuruti dhateng mubal babaling nafsu, nuruti dhateng mubal babaling rasa ingkang boten saged dipun sirep. Wekasan bawur paningalipun boten saged mrisani kanthi teliti. Wah, aku luput, boten mung cukup luput. Ning nek Ndara Sedewa ora ketemu pustaka Jamus Kelima Sada ora ketemu, lha napa gegayuhan kula ajeng cabar gagar-wigar. Mula sinuwun Ndarawati kalih Ndara Werkudara, Ndara Janaka nggih ampun terus meneng-menengan kaya ngeten iki. Budidaya pripun carane supaya pusaka lan Ndara Sedewa enggal dadi jangkeping Pandhawa 5 lan pusaka diasta malih dening para Pandhawa dening.
sinayang mangglung mintoraken Dewi Kramanira kang mitiraning astaning asta ing tara nggih aja serik rasamu yen to didhawuhi dening Kakang Semarapan iki dadi kewajibane awake dhewe ya ilanging pustaka Jamus Klimasada sing asta wujud nata Ndarawati nadyan dudu pun Kakang nanging dadi kewajibanku ngupaya pustaka Jamus Klimasada ya semono uga Werkudara wegah ngono ngupaya nglawan adhimu Ragil supaya kelakon penjangkaning Kakang Semar merga miturut pitunganing nata Ndarawati apa ingin digayuh dening Kakang Nayantaka kuwi pancen luhur ora sah dadak kakehan gunung dibudalake kowe mabura ning Dirgantara aku tak metu daratan karo Janaka ayo dipanci aklar pandhan moncar dinonir kegonang suram-sara tetan padhang kasoran pajaring purnameng gegono dasari mangsa katiga ya jagat mangestung para wayatura jagat Werkudara nggih wengakna permana jati aja kleru ya Yayi wah kaget dinana wujud Kresna loro cacahe aja mati tanpa aran kowe ingkang aja mati tanpa aran aku Nata Ndarawati lha kok dadi aku ketemu karo wujuding Nata Ndarawati yen ngono kowe ingkang sesingla Nata Ndarawati kang bakal gawe banger bacin asmaning Nata Prabu Sri Bathara Kresna aja ngawu gawar ngawur cetha yen to kowe ingkang lembut pustaka Jamus Klimasada miturut aturing para putra lan sangganing para Pandhawa ingkang nggawa pustaka Jamus Klimasada wujuding Nata Ndarawati mbok balekake apa ora? Ora mbok balekake aja kelakon dosa. Kowe adu arep karo Nata Kresna. Tak balekke pustaka Jamus Klimasada, waton wis bedah diadani Nata Ndarawati. Werkudara, kowe aja kleru. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Aku kadangmu Nata Ndarawati, aja mbok picake Werkudara. Wah! Mati kowe. Wah! Atmara Sang Arjuna Esmanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh piye Janaka Koko Prabu nyata mboten jamak limrahipun menawi Nata Ndarawati tandhangipun kados mekaten Koko Prabu
ingkang rayi kasoran nadyan Kakang Mas Njodipati ugi kasoran kelawan Nata Ndrawati ingkang sajaipun sampun benten kaliyan paduka Kanjeng Prabu Janaka wonten paring adhawuh sabisa-bisa tambakan lakuning Ratu Ndrawati ae Koko Prabu badhe tindak dhateng pundi aku tak golek jago ingkang sakmurwat karo kekuwataning Kresna kae. Pandhita kang nyare wangsit pindha kumbang ngajaping madu sarining tawang ing ana pandhita muda sapa aku pandhita klihang kabur kanginan mendung kebaraten ing endi tibane kono papan dunungku yen kowe takon karo aku Begawan Waskita Jati Begawan Waskita Jati ya panjenengan sapa? Tepungkin Nata Ndrawati Prabu Kresna Penemban. Nadyan muda tumaruna nanging dak sawang kekuwunge kaya anelai. Cetha lamun panjenengan pendhita ing nadyan tasih muda nanging wis buntas kawruhe. Apa kira-kira yen Nata Ndrawati nyuwun tulung kaliyan Penemban Waskita Jati, Penemban bisa paring pitulungan kaliyan Nata Ndrawati. Sinuwun. Kepasang Yogya katujuh ngene dene dina samengko aku nedeng lakoni tapa ngrame. Tegese tetulung marang sak pepadaning urip. Kersaning Sinuwun Ndrawati kepiye? Aku duwe mungsuh. Ya kuwi wujude tan prabeda kelawan aku ingkang gawe lengsem ing Nata Ndrawati. Sarta nyidra pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Waskita Jati yen Penemban Waskita Jati bisa mateni ratu ingkang wujude tan prabeda kelawan panjenengan ingsun. Aku ingkang bakal paring apa ingkang mbok suwun. Adalah wong tapa ngrame ora bakal nyuwun sesulih apa-apa. Sinuwun Ndrawati tak aturi ngaso sawetara tak trajange kaya ngapa wujuding mungsuhmu. Iki to sing sesingla Nata Ndrawati. Iki sapa? Pandhita klihang kabur kangenan Begawan Waskita Jati. Ayo Sinuwun Ndrawati, kowe bali kaya wujud sejatimu. Kowe ora sandadak melu-melu perkara iki. Pengin mati sampurna. Ayo gage patrana Waskita Jati. Menungsa ora tatanan jebul kekuwataning ngungkuli kelawan Werkudara lan Janaka ya Waskita Jati ungguli pustaka Jamus Limasada lakon babar jatining wujud kowe kalah prigel karo Waskita Jati.
Iso tak rebut pusaka pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Nyaketa kene Nata Ndarawati ora kelakon mati dening aku derajat apa? Denungkuli pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Ical wujuding Nata Ndarawati. Wenteh nenggih dewaning panggoda pangetone Wang Mikulun Mandya Bathari Durga. Tobat. Mati aku, teman. Mati aku, yo. Awas kita jati, aku ngaturake panuwuning ing tanpa pepindhan sinuwun. Ndak aturi nampa pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Iya. Pusaka ndak tampa. Ilanging Nata Ndarawati jebul sesingroning Mandya Bathari Durga. Pancen kepara nyata. Ning gumunku, dewaning panggoda pangrencana lha kok dadi wedi nyawang pasuryaning pandhita muda kang aran Waskita Jati. Mongko miturut pitunganing Nata Ndarawati mung ana loro ingkang dadi mungsuhing Bathari Durga sarta diwedeni dening Permoni. Siji Kakang Semar, loro Ragil Pandhawa, wenteh Sang Sedewa. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya. Sedewa ora dadi ngopo. Bingung raos sing manah kula kedah mapan wonten ing pundi tumuli kula memba pandhita namipun Waskita Jati. Yayi, kaya prayoga kaya mengkono ora ado-ado lungamu saka negara Ngamarta. Inggih, kasinggan mekaten. Digoleki dulurmu tuwa sing nundung karo kowe, Kakang Mas Werkudara. Iya, mangke kula nampi duka ora ana aku, Yayi. Minggat nendi? Mimba pandhita Amas. Dadi pendhita nom sing mungsuh Kresna mau. Inggih. Wah. Sedewa, wonten dawuh. Ora sawedi karo aku. Jebul kasunyatane bener kowe tinimbangane Werkudara. Mula nadyan aku tinemu tuwa, ning nyatane aku luput. Aku ora isin njaluk ngapura karo Sedewa. Ih, mboten dados menapa. Jer sedaya titah ing gumalaran wonten jagat menika dunungan ina lali salah apes kelawan mati mbok menawi Kakang Mas nembe kesupen dhateng kawontenan. Yo. Ragil wonten dawuh diarep-arep barep kakangku nyang Karang Kadempel. Kresna kakangku pusaka Jamus Lima Sada aturna barep kakangku Werkudara Sedewayu budhal nang Karang Kadempel.
Pripun Ndara? Kakang Semar, pustaka Jamus Klimasada wis bali marang para Pandhawa. Pandhawa wis jangkep 5 cacahe. Ya kuwi sedewa ingkang wis bali dadi ganeping para Pandhawa. Ah, syukur-syukur Ndara. Waras kula. Kula pun waras. Awak kula wis kepenak. Merga kanthi Pandhawa rawuh enten Karang Kadempel niki mujudake tetunggalanipun antawisipun Nalendra lan kawula. Nalendranipun sinuwun Puntadewa, kawulanipun kula wakili. Manunggaling kawula lan Gusti saged mujudaken satunggiling negari ingkang gemah ripah loh jinawi. Gesanging para kawula embanipun sami gesang wonten ing kayiwangan kebak katentreman, kebak karukunan lan kabagyan. Mboten wonten raos cecengilan, mboten wonten raos dardah antawisipun setunggalan-setunggalipun. Mugi-mugi napa sing kula jangka kayangan saged mawujud mapan wonten negari Ngamarta saengga sugenging para kawula sak negari Ngamarta embanipun gesang wonten ing kayangan.